jangka kula Bratasena ya mung mengkene ya nggih piwelingipun ibu kowe salah sawijining anak lanang anak anung-aneng kita sing kudune bisa mendem jero mikul dhuwur kelawan asmane wong tuwa kula Bratasena ing sak bisa-bisa kowe kudu bisa nyuwargakake wong tuamu ya nggih wis dadi kuwi wajibanmu Bratasena wong tuamu sing samengko mapan ana ing kawah candra di muka alame paksiksan kowe kudu bisa ngangkat darajate wong atuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata lan ibumu Dewi Madrim kula Bratasena. Wah, Babu Kuntiya. Yen pancen kaya mangono, aku bakal ngestokke apa sing dadi dawuh Babu Kunti Nalibrata. Aku kepengin ngangkat darajate wong tuaku, Bapak Pandhu Dewanata lan ibuku Madrim. Kang wektu dina samengko mapan ana ing alam pasiksan. Aku bakal kepengin nyuwargake wong atuaku munggah marang swarga langgeng Babu Kunti. Iya ya nggih. Sarananing kowe kudu golek kawruh, kowe kudu ngudi ngelmu ya nggih. Iya. Wektu dina samengko aku bakal nekat arep golek ngelmu, arep golek kawruh. Iya nggih, ning kudu eling ya nggih. Golek ngelmu kuwi kudu sregep tetanya kelawan para brahmana kelawan para winasis apa dene para pendhita ya nggih Bratasena. Wah